Bandani anak 450 sampai 700 saulan, orang ngarah kon sedekah saulan 700, ngeden ora ngarah metu. Wong ning masjid ana kotak liwat, eneng 100.000 ning kene, 10.000 ning kene, sing mbok odo 100 apa 10.000? 100.000 ning kene, 10.000 ning kene, sing mbok odo 100 apa 10? Oh, nek 2.000 kebacut lah 2.000. Makanya bener ciri wong Jawa nek wong dablek cung iling cung iling. Pancen iling iku kuncine keberuntungan. Kesadaran itu sumber keberuntungan. Kelalaian itu sumber malapetaka, kelalaian itu sumber kehancuran. Jadi apa-apa nek duwe wong parek jadi apa dekengan apa? Oh, dekengan pusat kiri. Wis pokoke nek duwe dekengan pusat, akrabul khalqi ilallah niku Rasulullah. Nek jenengan duwe dekengan Rasulullah, aman. Sesuatu yang sulit menjadi mudah gara-gara amplop. Orang yang baik menjadi salah, menjadi buruk gara-gara amplop. Bahkan caleg yang baik dan yang buruk, yang dicoblos ya yang raya amplop toh. Surat An-Nahl ayat 33. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya amru rabbik. Kadzalika fa'ala alladhina min qablihim wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Fa'asabahum sayyi'atu ma 'amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya amru rabbik. Kadzalika fa'ala alladhina min qablihim wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Orang-orang kafir itu tidak menunggu kecuali hanya menunggu kedatangan malaikat Israel. Au ya'tiya amru rabbik, atau menunggu sesuatu yang telah diputuskan oleh Tuhanmu. Kadzalika fa'ala alladziina min qablihim. Begitulah juga yang dilakukan orang-orang sebelum mereka kufaru Mekah. Wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah tidak menzolimi mereka, tetapi mereka orang-orang kafir itu menzolimi, menganiaya diri mereka sendiri. Fa asabahum sayyi'atu ma 'amilu. Akhirnya siksa turun kepada mereka dengan apa yang telah mereka kerjakan. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, dan siksa turun kepada mereka dengan apa yang mereka hina atau tertawakan. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikah. Orang-orang kafir itu penyesalannya di belakang, karena mereka tidak bisa dinasehati, mereka tidak bisa mengambil pelajaran, mereka tidak menunggu kecuali kedatangan malaikat Israel atau datangnya perintah Tuhan, yaitu masuknya mereka ke dalam neraka. Terus tiang-tiang kafir niku menyesal niku ketika ruh sudah ada di tenggorokan, tinggal keluar, dan mereka melihat apa yang diperlihatkan oleh Allah dari siksa, mereka baru menyesal selama ini yang dilakukan adalah salah. Memang semua penyesalan itu selalu terlambat. Penyesalan itu selalu ada di belakang. Jadi Cak Hari, kenapa penyesalan itu harus terlambat dan di belakang? Kalau berada di depan namanya pendaftaran. Jadi jenenge penyesalan panggoke mesti neng nguri. Kalau di depan namanya pendaftaran. Orang-orang kafir itu menyesal. Kapan menyesalnya? Ketika ruh sudah hampir lepas, tetapi mereka nggandoli. Semua orang, ini tidak hanya orang-orang kafir. Orang-orang mukmin yang fasik, orang-orang mukmin yang ma'asi, yang melakukan maksiat, itu pun penyesalan terjadi ketika ada sesuatu yang terjadi terhadap dirinya. Dan itu pasti ada di belakang. Orang yang di pangapunten oleh Allah dikasih stroke, wis ora iso obah, karek matane kedap-kedip ketika mendengar azan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku wong stroke niku do mbayangne. Ndahne yo aku iso mlaku ndang gage neng musala masjid. Lah wayah kowe iso mlaku neng ndi, Mbah? Ngopi. Ya ngopi ya. Wayah sehat ngopi, wayah loro iling masjid. Itulah penyesalan selalu ada di belakang. Dan penyesalan ini tidak hanya sesuatu yang sifatnya ukhrawi. Sesuatu yang sifatnya ukhrawi, penyesalan itu nanti ada tiga. Ketika sakratul maut, ketika kita melihat neraka, bukan kita, mereka ya, mugo-mugo mereka, bukan kita. Ketika orang sakratul maut, ketika orang melihat neraka dan menyesal ketika sudah di dalam neraka. Ini ada tiga kondisi di mana orang itu menyesal. Baik itu orang kafir, orang mukmin yang ma'asi, yang bermaksiat, atau orang mukmin yang fasik. Begitu juga dengan hal-hal yang sifatnya duniawi. Itu juga penyesalan ada di belakang. Kula wingi ketemu kalih kanca. Ngobrol. Aku getun, Kang, getun. Lah eneng ngopo lek gak kok adan getun barang. Ngerti urip kaya ngene, aku athok dik biyen mondok melok sampeyan yo. Terus golek ilmu, terus saiki migunani ning ngene wong bermanfaat, uripe bermanfaat. Aku biyen lulus SMP langsung kerja, wis ra mikir sekolah, ra mikir kuliah, ra mikir mondok, jebule sampai saiki yo kok jek buruh. Wong-wong sing golek ilmu, wong-wong sing duwe ilmu sing manfaat, bah iku ilmu agama, bah ilmu umum, tak sawang-sawang kok yo do penak yo. Jere sapa kah aku yo ngono. Wong wali santri lho tak wajibno ngaji. Saulan pisan tok. Ngono sing bolos separuh. Anake diploko kon ngaji, mbokane ping pisan tok saulan ra gelem. Menyesalnya kapan? Lho, opo gekno itu, Mas? Ya aja diketno dhisik itu. Ya ben tobat dhisik. Ya orang sudah tahu lah. Jenenge mondok. Mondokne anak iku ora ngarah rugi, donya akhirat ora ngarah rugi. Hatta umpama anake sampean mondok mung 2 tahun gak ono rugine. Karena apa? Dari investasi mondok itu akan menghasilkan 3 hal. Satu, mondokne anak iku nyebabno ilmu sing manfaat. Anakmu oleh ilmu dididik. Sing nomor 2 iso nyebabno anak ingkang soleh. Sing nomor 3 sedekah jariyahmu. Sampeyan umpomo yakin anakmu gak mondok, mbandani anak 450 sampai 700 saulan, orang ngarah kon sedekah saulan 700, ngeden ora ngarah metu. Wong ning masjid ana kotak liwat, eneng 100.000 ning kene, 10.000 ning kene, sing mbok odo 100 apa 10.000? 100.000 ning kene, 10.000 ning kene, sing mbok odo 100 apa 10? 10. Oh, nek 2.000 kebacut lah 2.000. 2.000 kebacut. Gak mbayang umpama 2.000 wis ra mbayangno. Mosok kok padha karo WC toilet pom jaluk 2.000. Mboten lah ya, elek-elek 10.000 5.000 lah. Enggak, artinya apa? Orang sudah tahu semua. Dari mondokne anak niku, nyekolahne anak niku iso dadi sedekah jariyah, iso dadi ilmu sing manfaat, iso dadi anak sing soleh. Tapi penyesalan akan selalu hadir di belakang. Kula niku nate ngobrol. Ini sesuatu yang sifatnya duniawi padha. Di Riau itu ada orang yang pangapunten, tuan tanah. Ngobrol kalih kula, ngriki tahun pinten, Mbah? Tahun 1969. Tahun 1969, jaman iku ning kene urung ana apa-apa. Cara tuku tanah ya ora ana regane, pokoke karek buka, karek buka, karek buka. Lah ngoten niku wingi ketemu wong ya ngono, aku biyen dijak ning Riau ya ora gelem. Ning kono mek apa urip kaya kangelan tak sawang. Ternyata jebule sampai saiki aku cek kangelan, wong ning kono wis dadi tuan tanah. Artinya penyesalan itu selalu datangnya terlambat. Penyesalan akan selalu datang terlambat. Lah, penyesalan-penyesalan yang sifatnya ukhrawi itu ada tiga hal. Ada tiga kondisi. Yang pertama, orang yang kafir, orang mukmin ma'asi, orang mukmin fasik. Itu ketika sakratul maut mereka akan sadar dan mereka akan menyesal. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Ya Allah, seandainya ajalku ditunda ya Allah, maka yakin aku akan gemar bersedekah dan aku akan beramal soleh. Yo nek ajalmu ditunda, lah nek ora. Kula malam Sabtu niku, Sabtu malam Ahad, kula niku kula prasaku mati aku. Karena sangat kelelahan, tahu-tahu perut sakit, ternyata tensi naik. Mbah mikir bojo, mikir anak, pokoknya tensi naik ceritanya. Tapi ketoke ora perkara pikiran, ketoke perkara mangan niku lho, Pak. Apa torpedo kakean ketoke. Jadi ya Allah. Padahal wis tak kafaroi. Tak kafaroi maksudnya piye? Umpama aku mangan iwak wedhus akeh, wis tak kafaroi, aku iku kurban bentang. Jadi sak akeh-akeh daging jatahku panitia iku jek akeh kurbanku. Lah ngono e jek dikai lara, aku mbayangno panitia sing ora kurban meke akeh. Bayangno yakin. Mulane panitia iku kudu duwe kafarah supaya kezuhutan sing mlebu ning awak iku terjaga. Sak akeh-akeh daging sing dipangan saka jatahe iku mesti luwih sithik dibanding kurbane dhewe. Mulane wajib fardu ain panitia melok kurban iku terae. Aja dadi panitia ora melok kurban, hati-hati sampean niku. Oleh akeh wis mesti akeh oleh dhewe karena dia tidak kurban. Ternyata oh ya mungkin kakean mangan iwak wedhus, kemudian dibawa ke rumah sakit, ditunggu tensinya turun sampai 140, fisik sudah anu, karo umine mantuk wae, di mantuk wae. Gak mini di Jeporo itu ada pondok tua namanya Darus Sa'adah. Ini bisa nih Mbah Yai Arwani. Jadi ulama-ulama Quran banyak yang dari sana. Iki khataman pisan aku dikongkon rono iki wis tabarruk Quran wis. Insyaallah sehat. Iki torpedone wis dikafaro nganggo kurbane aku. Ki umpama aku ndang panitia ora melok kurban, ini paling yo nyesal deh. Penyesalan selalu akan datang terlambat. Makanya mumpung kita masih hidup, jamaah yo jamaah, bayang ngaji yo ngaji. Karena penyesalan ada tiga kondisi. Satu, ketika sakratul maut. Dua, ketika diperlihatkan neraka. Saat kapan? Saat hisab. Diperlihatkan neraka. Tiga, menyesal ketika sudah ada di dalam neraka. Itu masih menyesal. Orang-orang kafir nelongso nalikane sakratul maut, nelongso nalikane melihat neraka, nelongso nalikane wis ning jero neraka jek nelongso, menyesal. Lah, bagaimana agar penyesalan itu tidak terjadi? Orang bisa lalai melakukan maksiat. Orang bisa lalai melakukan kekufuran. Itu karena satu hal. Mereka tidak ada kesadaran. Mereka tidak sadar bahwa dia akan mati, dia tidak sadar bahwa dia akan dihisab, dia tidak sadar bahwa dia akan bertemu dengan Tuhan. Mereka lalai. Iman, yakin ana ning neraka, yakin. Sing duduk kuburan iku ya yakin. Sing duduk kuburan iku ya yakin to ana kematian. Tapi wong duduk kuburan iku akeh sing ndablek. Sing duduk-duduk kuburan iku akeh wong ndablek. Aku gak ndarani wong elek, akeh wong ndablek. Artinya kematian dihadapkan di hadapannya, duduk nggone wong mati, tapi dhek sendiri ora sadar nek dhek ape mati. Apa yang menyebabkan lalai? Mereka tidak sadar. Lah, kesadaran itu muncul dari mana? Kesadaran itu muncul dari pencerahan. Bertambahnya iman, bertambahnya keyakinan, tercerahkan akan butuhnya amal soleh. Lah, kesadaran itu terbentuk dari pencerahan. Lah, pencerahan itu terbentuk dari mana? Satu, membaca ayat-ayatnya Allah. Maca Quran, gak iso maca Quran, ya wis ngaji, mendengarkan ayat-ayat yang dibaca. Mendengarkan hadis-hadisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu akan mendatangkan pencerahan. Ketika datang pencerahan, maka ketika akan terjadi futur, ketika akan terjadi lalai, maka kita akan sadar. Makanya kata kuncinya adalah kesadaran itu sumber keberuntungan dan kelalaian itu sumber malapetaka dan penyesalan. Makanya bener ciri wong Jawa nek wong dablek cung iling cung iling. Pancen iling iku kuncine keberuntungan. Umpama ape kecandol rondo yo iling cung duwe anak bojo. Wah, anggap aku loro darah tinggi rawani poligami ngono to ya lah. Model itu Pak ngenyek ngono model ya. Nggih. Kesadaran itu sumber keberuntungan. Kelalaian itu sumber malapetaka, kelalaian itu sumber kehancuran. Lah bagaimana? Ya sadar. Saat kita menjadi tolib, saat kita menjadi santri, ya sadar. Oh, santri itu ya tanggung jawab, ngaji sing wekel, orang ngelanggar peraturan. Waya belajar-belajar sing apik, itu sadar sebagai tolib. Nek wis sing tuwa-tuwa ngeten iki sebagai hamba Allah, sebagai ibadullah, sebagai abdullah, ya sadar. Salat tepat waktu, baca Quran, puasa, sadar bahwa kita ini hambanya Allah, bahwa kita ini betul-betul enten sing matur ngeten, Pak Kiai kados kula ngeten iki pripun? Napa? Ketoke cara ngebut salat gak tutuk. Lah piye? Lah sadar-sadar wis lempok kabeh. Untu wis entek, tenaga wis loyo, cara ngebut kaya zaman biyen wis ora iso. Bagaimana? Di samping perbanyak amal soleh, perbanyaklah sholawat. Soale akrabul khalqi ilallah, sing paling parek makhluke Allah ning gone Gusti Allah niku Rasulullah. Jadi apa-apa nek duwe wong parek jadi apa dekengan apa? Oh, dekengan pusat kiri. Wis pokoke nek duwe dekengan pusat akrabul khalqi ilallah niku Rasulullah. Nek jenengan duwe dekengan Rasulullah aman. Dan amalan ibadah sing ijazah-ijazah sing tanpa mujis niku ya sholawat. Ora usah diijazahno jenenge sholawat oleh dilakoni. Soale napa mujise niku Allah piyambak. Sing ijazahno sholawat niku Gusti Allah piyambak. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hakikate wong kafir dalam ayat ini orang kafir tidak menyinggung kita orang mukmin, tapi kanggo pelajarane wong mukmin. Ayat ini orang kafir itu tidak menunggu kecuali datangnya malaikat Israel. Apa yang terjadi ketika sakratul maut? Orang-orang kafir itu merasa susah. Orang-orang kafir itu merasa sedih. Orang-orang kafir niku gak nyongko nek ape mati. Jadi ketika sakratul maut datang mereka sedih. Ketika melihat neraka di pelataran hisab mahsyar nanti mereka diperlihatkan tempatnya di neraka. Itu mereka akan merasa merana. Apalagi saat di dalam neraka mereka akan merasakan sakit. Ini pelajaran untuk kita, mumpung kita sebagai orang mukmin masih sehat. Kerjakan apa yang kita kerjakan. Saya tadi itu ngobrol sama Pak Eko. Ternyata masih banyak kebaikan yang belum kita kerjakan, Pak Eko. Jadi tadi pagi itu ada santri saya datang dari Kalimantan Tengah. Beliau bercerita bahwa akan mendirikan TPQ di salah satu desa yang desa itu dulu 100% non-muslim. Dulu 100% muslim. Wasilah beliau dan para dai-dai yang memang betul-betul berjuang di ilah-ilah kalimatillah. Dan saya pernah ke sana, saya pernah membuktikan sendiri ketika saya ke sana. Masya Allah, apa yang ngulang ngajir kosone ngene. Perjalanan 2 jam ning tengah alas. Iku ora diupahi. Nek ning Jawa perjalanan sak jam, iku wis diupahi, kandel pisan. Lho ya aja guyu. Sak elek-elek amplop sing ditampa kiai, iku nek ning negara amplop kene iki ya jek elek liyane timbang kuwi ngono maksudnya. Sesuatu yang sulit menjadi mudah gara-gara amplop. Orang yang baik menjadi salah, menjadi buruk gara-gara amplop. Bahkan caleg yang baik dan yang buruk, yang dicoblos ya yang raya amplop loh. Enggak, niki cerita nyata. Jadi mau mendirikan TPQ, nah terus tak tanya kebutuhannya apa. Mu'alaf banyak, yang tidak ada itu mukena. Kalau laki-laki kan mungkin ada celana, nutup aurat bisa sholat. Dan nek wong wedok mukena, yang di sana tidak ada itu mukena. Kemudian jilid, kemudian sarung. Lah ya Gusti Allah nek nibakno Kang aku. Teko kok ya saiki. Ora dik malam Selasa winginane. Umpama dik malam Selasa dinane 90 ra sido tak go hadiah tak kirimo ning kono aku. Lha iki wis tak kadung ditum wong. 90 sarung dan sebagian mukena wis kadung ning gone jamaah kabeh. Mosok ditarik nih. Enggak, artinya betapa mudahnya kita di sini untuk Islam, untuk belajar ngaji ngeten iki gampang, untuk sholat gampang. Di sana jenengan aja mbayangno TPQ terus bangunan tembok mboten. Masjide kaya omahe Mbah Ji, Mbah Ji ngarepe omahku sing lor, kuwi masjide. Kita bayangkan orang-orang di sana baru mu'alaf, butuh rukuh, butuh sarung, butuh jilid. Tahun kemarin sudah kita kirimi. Sumbang 4 juta tahun kemarin, tapi nggak melibatkan jenengan. Itu tak belikan jilid, dikirim ke sana. Saking nggak duwe duit kan. Orang numpak pesawat, sepeda motor diambil. Bareng teko tengah dalan lah ya wong jilid kok didelek neng ndi? Sepeda motor didelek kaya ngusung wedhus ngono lho. Nemplek apa wis sing metu beluke kuwi? Nemplek nalpot. Iya, teko kapal kobong separuh, Pak. Ya Allah, bocah-cah duwe aku. Ini artinya apa? Di sini seakan-akan kebaikan itu sudah banyak kita lakukan. Ternyata di pedalaman sana banyak kebaikan yang belum kita kerjakan. Makanya tak janjeni tanggal 2, tanggal 3 saya ke sana lagi. Nanti mukena, sarung, amplop, kok amplop. Apa ini? Jilid. Nanti kita bawa ke sana. Ora karo Kofik tenagane ra patek rusa. Pak Eko kok wedi. Enggak, karo Pak Eko ke sana. Nanti insya Allah bagi teman-teman yang ingin aku melu urun mukena siji wae, dinggo mualaf. Dinggo wong sing baru masuk Islam dan ada di pelosok yang belum pernah mengerti. Dan wasilahnya alumni dari sini. Ngoten niku kiyaine iku nangis. Soale nopo kiyaine ning kene penak. Ning kene lunga oleh duit, bisnis yo digaji. Lah ini duwe santri ning kono, Masya Allah kados ngoten niku. Tapi ngoten niku ya sesuai amal dan perbuatan. Nggih kula titeni ini jere Ibrahim Az-Zarnuji teng kitab Ta'limul Muta'alim kok ana santri senengane melek bengi. Senengane melek bengi ora sinau, iku diganjar telung perkara. Siji duwe umat totonane angel. Nomor loro diguwak ning tengah alas. Sing nomor telu wong-wong sing kenal dhewe iku medhit. Kok bener-bener piye lho iki tenan. Sampeyan titeni kok ana santri senengane melek bengi ora belajar. Ndopok nek ngarani, ngobrol ngrasani Farida, Susi, ngrasani model-model. Iku dicoba telung perkara. Siji dikek ning tengah alas. Nomor loro umate angel ditata. Sing nomor telu wong sing kenal dhewe wong medhit-medhit. Loro tenan. Wong-wong ning pinggir-pinggire medhit, ning tengah alas. Makanya ini ghirah kita. Jangan sampai kita menyesal seperti orang kafir. Roh ngunu urun rukoh aku. Saiki wayah sakratul maut. Wis ora iso urun rukoh, wis ora iso urun sarung, wis ora iso urun jilid. Banyak kebaikan yang belum kita kerjakan ternyata. Kemarin kita sukses berkah korban berkah 105 kambing kayak neng Kecamatan Ngambon Sekar koyo-koyo awak iya ya kesel belum. Iku durung kesel kan. Besok tanggal 2-3 September ayo melu aku nek pengen ngrasakno kesel. Sekali hujan nggak bisa lewat kan. Tidur di tengah hujan. Iku kiai tenan kuwi, Pak. Cara ning kono ketok dadi Wali Songo tenan. Nggih. Artinya kita jangan sampai kita meninggal dan kita menyesal. Orang mukmin ketika meninggal tersenyum. Diperlihatkan oleh Allah amal-amal solehnya. Diperlihatkan oleh Allah sedekahnya, diperlihatkan oleh Allah sholatnya, diperlihatkan oleh Allah taklimnya, diperlihatkan oleh Allah semua kebaikannya, dan kita mati dalam keadaan tersenyum. Allahumma. Berbeda dengan orang-orang fasik, orang-orang yang maksiat, apalagi orang-orang yang hubbud dunia. Apa mati cek mikir sawah kae dienakno sapa? Omahe didum sapa? Anakku nek gelut tukaran piye? Astagfirullahaladzim. Punlah, tinggalkan sesuatu-sesuatu yang menghambat perjalanan kita di akhirat. Karena penyesalan itu di tiga titik. Satu, ketika sakratul maut. Dua, ketika melihat neraka. Tiga, ketika di dalam neraka. Ketika sakratul maut, orang yang menyesal itu mereka merasa sedih, susah. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas solehin. Yang kedua, ketika diperlihatkan neraka oleh Allah, dia akan merana, menderita. Yang ketiga, ketika di dalam neraka mereka akan sangat merasakan sakit. Kadzalika fa'ala alladziina min qablihim. Ini tidak hanya orang-orang kafir Mekah. Sebelum orang-orang kafir Mekah, mereka hanya menunggu itu. Mereka tidak beriman, mereka tidak beramal soleh, mereka tidak mempercaya Rasulullah. Mereka hanya menunggu kematian dan azabnya Allah. Wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah sebenarnya tidak menzalimi mereka, tetapi mereka sebenarnya menzalimi diri mereka sendiri. Makanya kalau kita di dunia ini kita ditanya, Mas Taib, sampai di dunia ini kalau ditanya, dan ini mustajab, ini lebih dari 100, 200, 300 orang yang hadir. Umpama kowe ditakoki kabeh wong ndongakno, kowe pengin apa ning alam dunya? Ayo. Oh, pingin diridhoni Allah. Bener ini jawab Allahumma amin. Nek menawa pingin Avanza, cek nggondo Pajero neh. Apa neh sak liyane diridhoi Allah? Bar diridhoi Allah terus terkenal ngono ya. Iya, terkenal di penduduk langit. Ketika meninggal disanjung-sanjung. Siapa yang menyanjung? Bidadari, bidadari surga. Oh. Hah? Kena kabeh. Bahkan Rasulullah itu pernah malu. Pernah malu melihat mayat seorang yang mati syahid. Namanya Zahid bin Abdullah. Zahid bin Abdullah itu seorang ahlu sufah, bocah mondok, melarat, orang duwe dunya. Secara fisik pangapunten dia tidak seperti yang lain. Sing liyane gede dhuwur ganteng, Zahid bin Abdullah ini dia perawakannya kecil, keriting, pesek, ireng. Jadi cara wong darane elek. Ketika Zahid bin Abdullah niki duduk di sufah, Rasulullah lewat. Wahai Zahid, ya Rasulullah, kok masih sendirian? Enggak Rasulullah, innallaha ma'ana. Aku selalu bersama Allah. Jadi Kanjeng Nabi bertanya secara basyariah, secara kemenungsan. Zahid bin Abdullah jawab secara hakikat. Kok jek dhewean? Mboten iki Kanjeng Nabi, kula kalih Allah. Allah selalu bersamaku. Mboten ngoten Zahid. Maksudnya kok ijek dhewean, cara saiki ijek jomblo. Kok urung nikah? Nikah. Ciri Zahid bin Abdullah, sing purun kalih kula niku sinten ya Rasulullah? Kula nggih pun ngrumangsani. Sing purun kalih kula niku sinten? Wong kula niku nggih ngeten iki keadaane. Kula niki nggih mboten gadah donya, nggih praupan kula ngeten iki. Lho. Lah nek kowe tak nikahno karo wong wedok sing ayu anake wong sugih, gelem? Urun. Sinten ya Rasulullah? Ana wong wedok ayu Zahid jenenge Zulfa binti Sa'ad. Saat itu Sa'ad menjadi konglomerat di Madinah. Ayu, solihah, alimah, pinter, anake wong sugih. Cara saiki ning pinter ngaji, solihah, qanaah, lengkap cara. Purun. Nggih, purun Kanjeng Nabi Zahid. Lah nek purun ya wis lah. Kok moro ning ngene Sa'ad tak gaweni surat. Jadi Rasulullah meminta sahabat, salah satu sahabat terdekat Rasulullah meminta untuk menuliskan surat darinya untuk Sa'ad sebagai perwakilan dari Zaid bin Abdillah. Akhirnya surat ini dibawa oleh Zaid bin Abdillah, diberikan kepada Sa'ad. Ada apa Zaid? Saya mengantarkan surat ini. Dibaca suratnya. Zahid, menikah itu kan harus kufu. Anak saya cantik, sedangkan sampean niku yo orang ganteng, ora elek ning, elek ora sampean kok blesno. Anak saya itu cantik, sedangkan kamu nggak tampan. Saya itu orang kaya, lah kamu yo nggak punya harta. Mestinya ini enggak, saya nggak setuju, Zulfa dipanggil, Zulfa, apa Bapak? Ini Zahid melamarmu, kamu terima apa tidak? Nangis Zulfa ini, boten ya, Bapak, boten, Zahid niku boten cara ngono, ya ora levele lah cara ngono, ora levele. Terus akhirnya nangis niki Zulfa niki, berarti anakku ya ora setuju, aku ya ora setuju, berarti wis selesai. Wahai Zahid, ya Pak Sa'ad, sebelum engkau pulang, sampaikan salamku kepada Rasulullah dan mintakan maafku bahwa aku tidak bisa menerima lamaran yang direkomendasikan oleh Rasulullah. Zulfa binti Sa'ad ini langsung jumlah. Bapak, iya nak, Zahid ini apakah diutus oleh Rasulullah? Iya. Yang melamarkanku untuk Zahid ini apakah Rasulullah? Betul nak. Terima bapak, harus diterima. Loh nak, Zahid iku wong elek, elek lah Pak. Ora sugih lah, ini sing nglamarno Rasulullah. Akhirnya terjadi debat sengit antara Zulfa dengan ayahnya. Akhirnya Zulfa membaca satu ayat. Innama kana qaulul mu'minina idza du'u ilallahi wa rasulihi liyahkuma bainahum illa ayyakulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Ayah, ada satu ayat Al-Quran bahwa ketika orang-orang mukmin dipanggil oleh Allah dan Rasulnya untuk memutuskan sesuatu, maka tidak ada ucapan yang diucapkan oleh orang mukmin kecuali ucapan sami'na wa ata'na. Karena ini yang melamarkan aku adalah Rasulullah. Seburuk apapun Zahid bin Abdillah ini, aku terima lamarannya. Karena ayatnya Allah ini. Saiki eneng nggak cah wedok model ngeten iki. Iki Rasulullah dudu kiai. Aku mir-mir Mas Taib terus ngaku-ngaku ayat iki. Nek karo kiai sing nurut model ngono, terus gantine Nabi terus dhek. Bukan, ini Rasulullah. Akhirnya menikahlah Zulfa binti Sa'ad dengan siapa? Zahid. Ketika pernikahan sudah terjadi, sore ijab kabul, menjelang maghrib itu ada pengumuman. Wa may yujahid fi sabilillah, wa may yujahid fi sabilillah. Siapa yang ingin berjihad di jalan Allah, siapa yang ingin berjihad di jalan Allah. Para sahabat gerutuk-gerutuk, para sahabat podo gerutuk-gerutuk. Zahid bin Abdillah ini keluar. Ki ono apa ki? Jihad, nanti malam kita akan berperang. Nanti malam kita akan berjihad membela agamanya Allah. Ki piye? Sore bar ijab qabul, bengi mestine malam pertama. Iki perang malam pertama, perang malam pertama. Kalau sampean milih perang apa milih malam pertama? Malam pertama. Bar malam pertama lagi perang. Oh, yo keri toh. Akhirnya teman-temannya Zahid ini memberi usulan, "Hid, kamu jangan ikut perang. Biarlah kita-kita ini, kamu baru saja ijab kabul, Rasulullah insya Allah akan memaafkan, akan mengampuni. Rasulullah tahu bahwa selama ini engkau belum menikah dan ini malam pertamamu loh. Tidak. Ada satu ayat dalam Al-Quran, maka aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi. Bapak, anak, istri, harta, semua tidak ada yang lebih dicintai oleh orang mukmin dibandingkan cintanya berjuang di jalan Allah. Aku harus berjuang, aku harus jihad. Nggak apa-apa, istriku pasti ridho. Pamitan karo bojo, budal perang. Bareng budal perang biasa, setelah saat itu banyak orang menyaksikan bagaimana Zahid bin Abdullah membunuh banyak orang kafir. Sangat berjasa saat itu. Tetapi ketika setelah peperangan Rasulullah mencari di mana Zahid bin Abdullah, di mana Zahid bin Abdullah. Ternyata beliau terbunuh dan mati syahid. Setelah dilihat oleh Rasulullah, Rasulullah selalu berpaling. Ditanya oleh para sahabat, ya Rasulullah, kenapa engkau selalu berpaling ketika melihat jasadnya Zahid bin Abdullah? Rasulullah menjawab, aku malu. Malu kepada siapa? Malu bagaimana Zahid bin Abdullah menjadi rebutan para bidadari yang betisnya terlihat olehku. Iki gak tahu tinggu basul masail. Piye umpama menungso ndelok aurate widodari. Rasulullah malu, Rasulullah nggak berani melihat. Karena apa? Jasadnya Zaid bin Abdullah ini jadi rebutan bidadari yang tersingkap betisnya. Masya Allah. Ojo. Iki bayangno sing medhit ojo sampai menyesal ketika kematian. Jadi wong sing luman kok tambah bayangno betise widodari iki. Kita jangan sampai mengalami penyesalan ketika sakratul maut. Kita jangan sampai mengalami penyesalan ketika melihat neraka, ketika berada di dalam neraka. Kapan kesadaran dibentuk? Saat ini. Sing medhit dadi luman, sing males dadi sregep ibadah, sing ruhul jihadnya kurang, tambahi ruhul jihadnya. Sing sedekahe tambahi. Sing posone tambahi. Maca Qur'ane tambahi. Sayangi karo bojo tambahi. Anggete njaluk ngono Dik anggete. Sing ditambah iku sayange karo bojo, aja kok bojone. Dalam berarti apa yang kita inginkan di dunia ini, satu, ridhonya Allah agar kita tidak pernah menyesal. Apa yang kita inginkan di dunia ini, istiqomah dalam menjalani ibadah, punya hati yang bersyukur, selalu tulus, ikhlas menjalani kehidupan ini, dan istiqomah. Allahumma amin. Nek wong duwe duit akeh aja nggumun, wong kafir duwe duit akeh. Tapi istiqomah dalam menjalani ibadah, istiqomah ngaji, istiqomah sholat, istiqomah maca Quran, istiqomah poso, itu hanya orang-orang mukmin yang dapat menjalankannya. Makanya wong bangga nek duwe istiqomah. Nek eneng wong istiqomah sampean gumun. Nek wong sugih ora usah gumun. Wong sugih iku bakale ya mati. Bahkan nanti penyesalan yang banyak itu ketika ada orang-orang yang kaya dan dia tidak mentasarufkan hartanya untuk Allah, sangat menyesal sekali. Menyesal sekali. Mulane bahasa Al-Qur'ane fa'as-shaddaqa. Roh ngene tak sedekahno, roh ngene tak sedekahno, roh ngene. Kapan kuwi? Besok nalikane nek wis tekane malaikat Israil. Fa asabahum sayyi'atu ma 'amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Akhirnya siksa diturunkan kepada mereka atas keburukan-keburukan yang mereka lakukan, yaitu dari kekufuran bagi orang kafir, kefasikan dan kemaksiatan bagi orang-orang mukmin. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Dan mereka diturunkan kepada mereka sesuatu yang mereka hinakan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Padha karo saiki nek ana wong muni salat jengkang-jengking oleh apa? Mereka nanti akan mengalami apa Pangapunten, kalau di sini kita aman-aman saja. Kemarin ada berita di Swedia, ada orang Islamofobia membakar Al-Quran, istihza bil Quran, dengan alasan demokrasi, dengan alasan kebebasan menyampaikan aspirasi. Kebebasan ya kebebasan, secara undang-undang tidak melanggar, tapi menyakiti hati orang-orang yang beriman. Mereka akan merasakan kapan saat kematian datang kepada mereka. Aku ngerti ngoten niku ya tak idoni HP ku. Tak idoni, raine wong tak idoni. Umpama ana pertanyaan kok ngene, "Gusti Allah, ha apa sing mbok lakoni nalikane ana wong Swedia bakar Quran?" Pun kula idoni, Gusti. Najan HP ku kok klomoh, tak usapin. Minimal ada ruh di mana hati ini bergetar, agama Allah dilecehkan. Ketika ayat-ayat Allah yang menjadi tanda keimanan kita dilecehkan, hati ini sakit. Dan mereka orang-orang kafir itu akan mereka seksa kapan? Saat datangnya sakratul maut, saat mereka dihadapkan kepada neraka, saat mereka berada di dalam neraka. Jenenge ning donya ora ning sempurna. Winginane kono gak ditutup, barat bau wanter. Wingi ora ditutup, dilebokno kene ongkepen kaya ning. Saiki aman-aman lembing. Niki wong jenenge ning alam dunya. Apa no? Ya Allah ya Rabbi ya Karim.